Da. Jam 4 kruget-kruget. Lah iki apa neh kok jam 4 kruget-kruget. Undang to. Weh, bisa. Pisas lah. Pak Bambang tuku gedang. Tekon piro neh niku? Wis to. Ayo. Oh iya. Bocah kok pinter ra karuan. Kowe yo gatekno. Iya, kuwi ya muridmu kuwi. Malah kabeh. Bape. Niki namine Indri, kula jajak mosok anak-anak jano injak. Lah yo gak apik. Lah nek entuk lila yo gak apik. Sebabe Jajak lila mosok jeno jahil. Lah apa jakli? sing apik niku malah enten, Pak. Apa? Yunjai, kayak wong Korea, Pak. Yunjai. Yunjai. Bawane micil. Nek Yunjai sapa? Bu Yuyun. Sembrono kuwi wong tuwa. Jajak to. Mijile sing ngripta Pak Gidung Sugiyanto. Matur sembah nuwun. Jaluk tulung Alhamdulillah. niki. Dalem-dalem. Nggo Pak dosen Pak Gidung. Oh, Pak Jidung, Pak Jidung, Masya Allah. Bekti kula katur Pak menika pisungsum saking kula awit katresnan kula dhateng panjenengan. Nek Pak Daleng dereng niki saking kula niki. Iya wis. Nggih, berkah barokah. Mahasiswa isi pedalangan iki sudah digaring. Pangestunipun Pak nggih. Sing salah niku sanes kula janipun. Sa sapa? Dosene. Kok iso? Lah nek iso ngulang dalang kok dadi garing kan berarti gak bener lek ngulang. Wah, dan bareng metu kelinci ucul terus metu apa kuwi melon. Melon. Wah, melon. Masya Allah. luar Enak biasa. ora Lil? Oh. Seger, wah seger jos. Luar biasa. Oh, Pak Ikit setunggal no, nggih. Nenggo Pak Ikit nika pisungsum saking kula kateng panjenengan awit gedhe katresan kula dhateng panjenengan. Dalang mosok disuguhi melon, mosok ya mangan kan ya saru. Oh ngoten. Apa meneh di streaming mosok tangane dalang terus juga melon ngene kan ya ora pantes to. Oh ngaten. Ora pantes mosok live streaming lho. Lah nggih meng langsung. Mosok terus dicokot ini. Masya Allah. Pak Kusno, nuwun sewu sing dereng uman melon guru kula tok bungkuske kalih nggih, Pak. Mas aku. Nggih alhamdulillah, matur sembah nuwun. Nggih. Nanjake bintang tamu. Oh ngaten. Mbak Widodo. Wah, Widodo. Widodo Karyawati. Widodo kalis ing Widodo. Alhamdulillah. Mriki Mbak Widodo. Ke Mbak Widodo Karyawati. Kok Karyawati? Asli niku namanya Mbak Widodo Karyawati. Ndek riyen, ndek kulinane niku dodolan teng bakul bakso. Dodol bakso niku meh enten 15 tahun. Saking dangune dodolan bakso pun bosen jeleh lah kok pindah teng toko bangunan. Ndek iki bar dijotosi wong niku. Kulinane rak dodolan bakso. Piye nek dodolan? Lah kok pindah ning dodolan bangunan, enek wong tuku paku. Mbak tumbas paku rujak sekilo kalih paku usuk sekilo. Lah kok leng nawani penak karo mesam-mesem. Dibungkus napa dahar mriki. Ketentoleh kulino dodolan bakso. Oh iya. Nggih, yo senene uang. Ya, kene nak. Alah wong ayu. Lah wis rasa dibenakno jarike. Benak ora benak ya. Mbak Widodo putranipun pinten Mbak Widodo? Alhamdulillah. Piye wis dimik wong pira kowe? Piro? Lah iya aku takok wis dimik wong pira? Oke. Lah, Putrane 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 oke. Oh, 5, kakak. 5. Gasal padahal. Gasal. Masya Allah. 6 jane. Kali niki mboten enten ndase anake. Dadi mlebu neh. Sembrono anak kok ora nek ndase. Pun putra gangsal sak menika ya sapa pinten? Piro kira-kira? Nek semene 1345. ora payu nek 1300 semene kok iki 600 enek wong gelem wis gedhe bejane kok. Mbak Widodo badhe nembang napa bebas Mbak Widodo? Nek klera-kleru leh ngarani malah. Nganu mawon, Kerajakan Banyuwangi mawon. Oh, Kerajakan Banyuwangi. Joget terus sampean ya, Mas. Dalem? Joget kari sampean. Oke no siap tak ladeni no. Joget. Ngagem bawa mboten Mbak Wit? Mboten. Oh, Oh mboten, lajeng kemawon. Oke, siap. Aku manut wong bintang tamu sing bayari ora aku mboten ya. Oke, ayo. Niki wong kabare 12,5. Masya Allah. Sak Neng.
Nong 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 nong. Aduh. Iki dalang kowe ngerti laras apa ora kok longa-longo. Lah niki laras pundi niki? Nyongo. Oh nyongo nek kene kula anake 8, 17, 24 Pak. Kowe iki ngerti laras apa ora? Ning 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 nong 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 jir. Membuktikan bahwa kamu seorang dalang coba suluk. Nyongo. Gentine bawa suluk. Tulukmu api apa lek tuluk? Suluk. Bebas. Dalang Ki Jajak Sudrajat SSN. Mosok dalang arep suluk dadak bisik-bisik karo penggender. Lah kula iki gak kulino. Anu paling naduk budek paling niki dalange. Soroting pandam sumula hamadangi jroning pasareyan. Nani wadana remu-remu kalingan ngangkrangan sang dyah manangkung sumungkem guling sang kakung ngrepo. Oh, laras 8. Iya. Babu yayi man Piratentik prantoyayu ulun tadah runtik ulun tadah runtik. Wah iya elak. Nah, kok dadak tanduk. Cengkok Purwodadi. Oh, Cengkok Purwodadi. Nggih. Purwodadine pundi dalemipun Mas Jajak? Ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Kula grogi marang kok. Wirosari Pak, Wirosari. Camatane pun Derek Wirosari. Oh, Wirosari. Desanipun Gedangan. Oh, perapatan Wirosari kae? Ngulon Gedhik, Pasar Sapi, Kliwon. Oh. Ngalir Gedhik wetawis 1 kilo. Oh iya. Ora tau liwat kono ya. Mosok to, Pak? Aku banggir tekan perapatan Wirosari mesti ngidul. Ayo, wis dibawani Mas Gareng Jajak. Dengan suluknya yang mantap. Ganti. Lumayan. Kok mau ayang awan ya sepatut lah. Iya. Nek mayang awan rasa nggih pamflet barang. Iya. Permintaan panitia. Ngono ki mbok rasa ditulisi siang ngono lah. Barne wae ra tulisane. Ngono-ngono nggih luwung kok Pak, enek sing ngefan. Oh iya. Putrane Mbak Eni. Kak ya luwung. Iya. Gerajakan Banyuwangi enggak bisa didadoke. Nggih. Coba kayak apa? Ayo dados. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani ngilyangaken susahe ati longgoh ring pasiran semburan rere jawan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubennya gandeng tangan nong pinggiran pinggir pesisir gerajakan
hambi kiandangan gending asli banyu wangian sir-siran hambi kiandangan gending asli banyu wangian. Wah hebat. Joget karo nembang kaya ngono suarane ora pedhot tetek. Niki napase nek ra wong ditata banget. Mbak Widodo terdiri dari 3 suku kata. Wi, Do, do. Apa arti Widodo? Wi. Apa? Sing dijeneng sapa? Aku? Lah iya artine apa? Ya tegeske kowe ku ya. Sono. Masyaallah aku kan negesne to. Iya. Widodo wiwitane digolo wentah karo wong tuane bab olah kabudayan mula ora mukal nek pinter anggone beksa ya pinter anggone nembang. Elok. Do. Dolanane kecilik wis babakan kesenian mula gedene ya dadi seniwati. Do kedua. Done masyaallah. Dongane wong tua mandi saiki wis misuwur dadi penyanyi sing hebat. Pinter. Kula Pak. Bu Mbak Widodo. Mbak Widodo sinten mle? Saiki ganti Bu Kades, Bu Rusmiatin. Astagfirullahaladzim. Bu Subhanallah wal hamd. Rusmiatin terdiri dari 4 suku kata. Ros, mi, A, ten. Kleru potong kowe bener, Pak. Potong kleru. Pak Kus, ora usah kompor-kompor. Kleru potong mudiar we. Rusmiatin. Terus angel iki. Kleru wah ngalamat gareng dipotong mudiar. Rus. Senadyan to piye wae ning rasa dadi panyanggone desa nyatane mimpin kelurahan Dadapan watara wis 3 periode. Ngene iki nek rapi ae sing rasa tangguh tangeh lamun kelakon. Iya. Mi. Kriting apa sing lurus? Ya sembahmu iki singkatan asma kok. Oh iya ning lali tak kira mi godhog mau lali aku. Mi. Migunani tumrap bangsa lan negara nyatane dadi pemimpin ya amanah nyatane bisa mbangun desa Dadapan sing luar biasa. Aman, tentram, damai dan sejahtera desa Dadapan. Terakhir ten. Kebak rasa prihatin mula dadi lurah ya nyatane wis ping 3. Mung besok melih niki berarti gak nyaleneh ya Bu ya. DPR. Oh iya bego gue dadi DPR amin Allahumma amin. Lumayan iki cucut lambemu. Sinten melih? Sinten melih? Ngemut oli wae piye? Sinten melih? Sinten melih? Lila? Ya lila. Li. Li. Wong malah guyu apa ya. Lah. Iya, singkatane kuwi. Oh iya lali aku, Pak. Li kuwi lilo lamun dadi bocah sing wis anu, apa ya? Gak usah lila Pak, liyane Pak, liyane. Oh iya, ora Lila, usah nek ora. Gak usah. penak lila, gak penak. Penak ndi? Eni Wulandari ngadeg Mbak Eni. Eni. Enak suarane. Ni. Niki lho piyantune sing meh jumeneng. Wu. Wis. Wulandari kok Pak moh ora iso kadung wu. Wusanane dadi presiden sing kondang awit latihan kecilik. Dar. Dari Blora kota rumah. To. Kok to? Kok Sudarto Darto? Tobahmu. Jenengmu sapa? Wulan Sudarto. Ri. Rino wengi nyambut gawe kanggo keluarga. Lho. Man. Ora ono. Man kae lho lagi ndemung. Lukman. Jenengmu bingung kok malah enek dar enek ti enek man. Lah ya bingung Sugeng ya cekelan. enjang, sugeng enjang. Enjing. Masya Nak Allah. gareng. Tak wanek-wanekno nyekel astane Lah jenengan. piye lho, mung nyekel ya ora apa-apa. Lah engko nek dipirsani karo Aak Jolang dak ya aku Iya gak apa-apa didukani. toh. Wah aku kok nek jenengan dipateki. Kok dipatekni to? Tegese dipateni larane, dipateni sengkalane, karek sehate, karek warase, mulya uripe ngoten lho. Kaya lunyu lambemu. Lah ya piye wong bethek golek dhuwit ngono kok iso yu. Kok getun lho ra sida dadi mantuku. Lah piye yo ngono. Tenan Biyen Pak. meh dadi mantune. Mayang iki kedanan kula mbiyen. Mayang lho kedanan kula. Lah ning ora tak sir terah mayang kok. Lah kowe ngesir sapa? Mbokne no. Lah. Apike ngene.
Terus demok-demok lho. Alah aku yo gak wani wedi dipateni jolang. Ora dipateni. Lah piye? Paling dibrakot. Dawuh Pak Igit, dawuh. Nggih, menika salam saking CFC Kesamben Blitar. Wah, luar biasa. Nggih. Pak Paijo CFC. Lagune nganu Mbak Eni. Sing wis populer. Populer, Oh, populer. digarap Tayub. Oh, Tayuban. Sesideman. Kecore ra ono tayube ya. Leres iki mau urung metu tayube blas kok. Oh iya. Diketokke Tayub daerah nggonmu ya ora apa-apa rek. Oh, daerah Purwodadi to Bloronan Iya, ya. Bluro Purwodadi. Kasanah budaya Purwodadi. Nggih, sesideman karo Gubuk Asmara. Cocok larasipun Slidru padha Songo. nyongo. Mas Bari, nuwun sewu pamulutanipun Bapak Igit dipun garap Tayuban cakrakipun Purwodadi. Nggih, mengke nyawang kula nggih. Bari tangane abuh. Lah kene napa? Lho, Yang nopo? iki balalala. Bar ku salaman karo sinden iki terus kabuh dek. Tak kira kene laris lengendang ora prei kok. Nek salaman karo Pak Igit. Dalem. Nek Mas Mula kowe nek munggah iki aja sok salaman karo sinden siji-siji. Sono sinden iki sing pasang palat ora seneng karo kowe terus tanganmu. Tangane tuh Nek Mas Bari salaman sinden, kuwi sing abuh ya gak tangane to Pak Igit. Lah popi. Jempole. Lah, Lah jempol iki ra ya perangane kok tangan to. driji jenenge. Nek tangan iki rene iki tangan, nek iki Lah iya tapi kan driji. perangane iki anggotane tangan to. Lah iki kok jempol kabeh to modele. Iki dudu driji. Lah napa niku? Jahe. Jahe jenenge kita. Monggo, bukonipun bonang nggih. Heeh. Lah, moci nemo loro ciluro lumo biasa Mas, cakrak Purwodadi. Kok iso ngerti kaya bunangan bareng. Lah, kula sing mari cacah sapa Oh to? iya. Duwe gamelan kan Mas Gareng duwe gamelan. Alhamdulillah pun komplit kenong sicok karo kempul sitok. Muga-muga kadol entar. Ampun to Pak, ampun to. Duwe lagi rong dino kok kon kadol. Coba sesideman karya Mbah Sukron Suwondo. Gong hiji kok Mas gak Bacot sida. ki Gubuk Asmara lawan karya Mas Jidul Sumarji. Yo, Mas. Lo. Sinargan Purwokadang. Sesarengan Intan Eni Wulandari. Intane abuh. Yo nek dedek piadeke yo wis meh entuk lah. Lo.
Gubuk asmara. Nadyan sesidepan mesti tak seke. Pireng kendangane Mas Bari karo Mas Rangga piye Mas? Aku sing marai yo. Weh, apa jule? Selamat Mas Bari. Wis lulus tahap pertama, sesuk ditutupno meneh engko tahap kedua. Gayamu. Mas Kowe iki apa iso ngendang? Kulo sing ajeng sinau. Nek iso ngendang mbok dicoba sik. Dicoba sik, coba. Pekewah kok, Pak. Anak serpek metaram biasa. Wis to. Nah, lu Mas Bari ngaleh to, isin karo aku mesti wong ewoh, mesti wong Tunjukkan bahwa kamu itu gareng multi talenta, iso ngendang, iso ndalang. amoh. Nyuwun pangapunten nggih Mas, Hamid. Mas Hafiz ki yo pengendang elok kuwi. Niki ya? Lho kuliah ning UNESA Surabaya semester 4. Mas Oh, Hafiz. nggih, mungkin nek pengen apik ngendang dimatke nggih. Gayamu. Ya Hafiz iki kecilik wis pinter ngendang kuwi. Kulo malah riko malah. Wis ta. Kowe ngiwo apa nengen? Alah sing ngiwon nengen cocok ya Pak. Anggur ngene iki ndara payu nek 800 to Pak. Kuwi kendange Mas Manto. Nggih. Ya Allah iki lakon apa meneh? Aduh. Iso ngunekke ora coba. Tak. Oh, mike cekeli Mas Bari. Mas Bari ning kono ae. Oh, da. Jam 4 kruget. Alah ya apa meneh jam 4 uget-uget. Undang to. Weh, bisa. Pisas lah. Pak Bambang tuku gedang. Tekon piro neh niku? Wis to. Ayo. Oh iya. Bocah kok pinter ra karuan. Kowe yo gatekno. Iya, kuwi ya muridmu kuwi. Malah kabeh. Oh, Iki biyen sakos karo aku kok. Oh iya. Mantane bareng ya sakos karo bojoku. Wong nek parkir yo bareng ya Mas ya. Gedange tugel-tugel coba. Lah gedange bosok Pak. Oh iya. Pak Bambang potong rambut. Iki suara apa? Wes. Wis serpek. Oh iya serpek. Oke nggih, ngeten bukane ngeten. Tungdat to ngeten nggih. Nggih, akhir tungdat kono terus to. Oh serpek mentaraman songo. Nggih. Ayo. Cetok. Begitu gareng tundat, ya gane to. To ngaten. Dadi cetong nek gak diwana iku ndak garape beda soalnya perlu dadi lho. Ayo. Iya. Piye to? Nun Mas. Wis omong wae ayo. Oh beda kali nggen kula, Pak. Piye nek nggonmu? Nek toe tabuhe diangkat lho, Mas. Ora kok terus Mas tabuhe ditabuh lho, tabuh ngono lho ya. Iya.
Wis kene. Ngati kene. Kene. Aja. Engko nek mbok kendangi malah durung ndat tok te. Ngati. Ketoke gak iso digrup iki cacah iki. Ora iso. Ora cocok karo grup. Rugi lek marahi. Ngono kok melu cakrane ngerak. Aduh Gusti. Cengkok Prodadi ngoten niku, Pak. Oh, isi ora dadi. Isine Prodadi. Nek kowe ku nek dianto kendangmu gurtal-gandul lak ngerti nek lisan swara kendang piye? Marane anu, Pak. Nek lisan swara kendang piye? Suara kendang. Heeh, lisan. Suara kendang. Heeh. Tulung tok ndang. De. Oh. Tak. Nek swara bonang, Lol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 e. Wah nek demung. Liro. Iya. nek swara suling, alah. Ngono kok ngaku gareng terkenal. Salah. Kowe iki salah ngayal. Swara kendang piye? Dulu tok ndak. Bonang. Lololololololole. Demung. Ndoriro. Suling. Nek ora ngerti iki kuwi swara ambulan kok piye kok nek ora ngerti iki takono marang ingsun. Yo nek apa mau suara ambulan yo lumrah lah kae. Suara bonang jenengan ngertos? Lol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  ngapal. Suara kendang, Dangdut tak dulu dangde. suara nganu apa jenenge balungan, Celeng celong. suara peking, Titi lele. suara kenong, suara kempul, Gi. suara gambang. Lak ting. Saiki suara balungan, kenong, kempul, gambang bareng. Wah, yo angel. Lah gak iso. Suara suling nek no iso ora. Nek swara suling nek aku bedheki kowe yo iso. Pripun? Swara suling iki mung Suara sik baleni, Pak. Suara suling. mung Weloh, tundak tak. Piye, Pak? Bali pisan, Gas. Ben cetha. Kula soalnya dosen, Pak. Aja mirang-mirangno kula lho. Suara suling pripun? mung Jajal, Mas. Sulingmu ya, sulingmu. Sulingmu sebulan enek sing suara mung ora ya? Sulingmu sebul. Wong kowe iki ora pengalaman, ora tau ngrungokke lagune Mbak Narto Sabdo. Pripun? Swara suling kumandang suarane. Tulat-tulit kepenak unine. Unine mung. Ora ana kok unine tulat-tulit ora eneng. Unine mung. Kuwi lagu terkenal kowe nggo ngiringi sore mau kowe. Ning Rembang mboten enten isi nggih. Ora eneng. Nah tujune gak enek isi. Mumet aku. Mumet kowe. Mumet. Mari kula teng isi kula dadi mboten ngulang kendang kok Pak. Dadi pomo kendang kula dok luput sithik ya lumrah mboten ngulang kendang kula. Iya. Kula spesialisipun spesialis perdagangan. Dadine Apa kuwi? isi pun dadi. Ana perdagangan. Lho, jurusane gur loro, Pak. Apa? Perdagangan karo permakanan. Dadi ning kono Badokan kene kok kowe. sapa? Wong edan. Sendene ngembang. Sinten? Oh, Mbak Yosi. Mbak Yosi. Mbak Yosi kok iso nembang iki? Lho. Nyepelek nih. Mbak Yosi, Dek. Heeh. Ayo suara suling nih. Kene. Kowe ngerti kewan sapi? Sapi ya hafal no sapi nek ora ngerti lho. Sikile sapi pira? Ya Allah Pak aja mirang-mirangno dagelan kondang tekok sikil sapi. Wong kowe karin jawab kok angel. Papat. Lah ngono kuwi cek ngono. Sikile sapi pira? Papat. Nek sikile kucing, Papat. mangane kucing apa? Mangane kucing gereh. Mangane kucing apa? Whiskas. Gereh. Bandeng. Paten. Teri. Tengiri. Iwak pitik. Salah. Iwak kirik. Salah. Kowe kuwi mantan iwak iki. Ngono kuwi kowe ndang cepet takon. Lah mangane apa? Lah mangane apa? Nah, mangane lontong. Hah? Kucing iki mangane lontong. Ngawur iki. Mosek baleni. Sikil sapi. Ora sabarene iki. Lah kok iso mangan lontong? Nah, kuwi ya. Kowe iki ora tau ngerti lagu. Lah kok iso? Kucingku telu kabeh lemu-lemu, sing siji abang, sing loro klawu. Meong
tak pakani lontong. Ora ana kok lagune meong-meong, tak pakani greh. Niku sing nyiptakno lagu sinten, Pak? Nonen ora ngerti ya. Sesuk tak parani bocah gedhek ndase. Ana kucing mangan lontong. Lah lagune sebenarnya meong-meong, tak pakani lontong. Nah, ngono. Kuwi dereng nggon kene tadi. Derek ngono. Sapi sikil-sikilku gur rambatan tok. Walah, gak omong. Mun aja diunggek-unggekno aduh-aduh. Lho ben rodok beda ngono batinku, Pak. Ora ngene, Pak. Ayo. Ya, sikil sapi piro? Papat. Sikil kucing piro? Papat. Ayo sikil kucing piro? Papat. Kucing mangane apa? Lontong ngono. Salah. Apa? Tergantung sing duwe, arep dipakani greh ya karepe dipakani. Lontong. Iya, nesu we. Rada Yes. nesu. Piye? Kowe mangan apa? Mangan kowe? Lontong ngono. Mangsaku kok yah menok tekan mangan apa lho. Lah mbok menawa ngurek kersake lontong. Mas Didik terus lontonge. Rengu Mbak Yosi. Ora ngusia. Rengu selindro songo. Wah, ngerti alhamdulillah. Rengu ora ngerti piye to iki. Ngerti laras bae. Wis wancine, ya to? Wis wancine wancine. degel. Wis wancine nyanyi rengu. Eh, Bangane iki sinom grandel. pocong. Ora kemeruh. Dalange iki kuwi kok. Ya wis manut. Lontong mangane. Iya. Mung lontong. Iya. Tak eling-eling besok mangane apa? Mung lontong. Aja kwalik lho. Kucing mangane apa aja mung. Mung kwalik. Oh iya. Iya. Lontong. Katon rengu. Ngawe. Katon rengu. Timbang turu sore-sore. Alah. Duh wong bagus aja nesu. Dah wong bagus aja nesu. Iki menceritakan keluarga lagi padu. Layak sing gendir terus mesam-mesem. Rumah saku rek GR pal. Tapi ya. Wong iki digo sing clentrem kok. Apa luput ing wang? Apa luput ing wang. Mung sliramu jroning ati. Mung sliramu jroning ati. Tresnaku prateng donya tekan delan kakean kuwi kok. Wah, kek aku maca terus piye. Tawari aku. Oh iya. Apa ndang entekno. Tina. Alah kok tinemune iki lho. Aja nesu. Aja nesu. Duh wong Duh bagus. wong bagus. Dadi tresno. Dadi tresno. Sok kala mangsa padudon jroning rumah tangga kuwi dadi bumbune wong omah-omah. Leres. Sing lanang, sing wedok rengu, sing sijine kudu iso nyerateni ngono ya. Nggih, Pak, nggih. Nggih. Sajake. Purwodadi malih niki. Oh iya. Oh, nggih. Dak dadak. Kayak aku mau lho, Mas. Alah, elek Alah kowe. kedang bingungke wong. Pede ra ukur. Aku izin nang ngene iki, Mas. Gak apa-apa Mas Didik ya. Oh, sing ngendangi Dek Hafiz. Oh iya. Hafiz ngendang gaya sembarang. Gonggo Mino Hafiz. Wis sakarepmu gaya. Iki biyen wiwit cilik isih SD ki ngendangi aku anggere nusul wayangan. Masya Saiki wis semene gedene. Wah, Lah ya orang kira ya gede to Mas kowe iki. Aku baru sadar, nek Hafiz semester 4 ternyata aku semakin tua. Aku. Alah kok pangga jaluk SMA ke rumah saya. Mas Hafiz nggih. Nggih. Daleme pun pundi? Ponorogo. Oh Ponorogo mriki sukses selalu Mas Hafiz, sukses selalu ya. Oh mampir dek Yahene to Mas. Nggih dulur wedok ora?
Oh lah nek ora duwe yo gak mampir aku. Cah celutak era karuan sembarang tekokne sing ngindri sing lilah. Tak jak kuliah ning isi pro dadi ngono Mas. Ini pengendangnya kayak habis gini loh. Apa? Oh, Mat. Mat ini Mat, melu joget Mat. Ini. Iki muridku tak wangsane bagi contoh. Niku ya sepelanku lho, Pak. Masa? Pekan baru Rio disusul kok. Lah dekne merantau ning kono mlitur kok dek. Ning aja pirang-pirang ki aku. Kene Mat. Dewe nyambut gawe barang mau tak-tuk. Tak udut entek tak kae. Ngono njuk jatah. Anggere nabuh gong beri, kelas kaya nabuh beri piring. Iya, Mak. Niki namanipun Mas Hamid, jangkepipun Hamid Jabang Bayi niki. Ya juga. Ngono rumasane raine jare aset negara jare. Iki lho, raine kok ngene jare aset negara. Niki aslinipun Piyai Sragen, Pak. Ngawur. Masya Allah iya. Sragen ya. Lho, Sragen. Sragen, Pak. Pacitan. Sragen ya. Sragen. Kleru kowe iki. Sragen ya. Wong iki melu aku ning Rembang suwe kok. Sragen, Pak. Jadi kurang ajar kurang. Kleru. Beda. Ya ben joget contoh nih, Mat Hamad. Aku sampur ora? Sampur nyo. Iki yo dalang yo wayangane nek ora cakraning rat sak kayon-kayone gawe kok kerdus cakrane rat. Yo wong loro coba kontes sing apik endi digarap nggo Kumino sing endang Davis. Buka saking vokal Mbak Yosi yo. Ayo buncen. Mbak sak pengetuk nih yo, weh, iki yo pesilat, yo penari, yo pelawak, yo dalang. Tak akoni jiwamu Mas. Silat. Omahe hapat ngerti? Sragen. Iya. Nekat. Enek lagune kok iki kok. Apa mosok? Sangiran. Slendro patet teh mah nyuro. Oh, wedhus. Iya, sangiran iki lho Mas iki. Slendro patet teh mah nyuro. Bacot tipis.
apa sanggone mbeksa wis kaya Masya Allah hebat-hebat. Sukses selalu Mas Hamid Hamid Matur Jambang nuwun, Mas. Bayi. Hamad kok Hamid. Hamad. Milihku Hamid. Oh, Hamid ki sing streaming. Oh alah, iki mau dibisiki. Aku sumpen nek sepelan dagel karo Mas Rangga. Oh iya. Iya. Jare si Polos karo si Pilis ngene Mas ya. Cangiran ya apa saken kuwi mae. Meksa ngayal. HP-mu rek pateni rek. Rak. Mulai iki nu kok. Coba Mbak Deni. Wah, Mbak Deni. Karo Mbak Ida Lala. Ini. Benek karo Deni aja pisan-pisan nyedak ndak dibanting mudar. Ngalih. Nggih, Pak, ngapunten. Sik, Buk, aku nang kene meneng. Ya Wis ora. Ini baik. Aku disampruk. Apa ngayu? Iya. Nembang Yayi. Inje kamar. Nembang. Lah kok beda? Lah ya menyesuaikan nembang Yayi. Sendika dawuh. Nembang. Ya, Oke, bolo. Apik iki. bacok purun. Iya.